Bismillahirrahmanirrahim. Terus kembali lagi ke sholat jamaah fadilahnya. Dulu sholat itu kok cah cilik. Cah cilik itu ya cah cilik. Mulane kula ngaji teng putih-putih cerita. Nah ana cah cilik nyelip imam ku barno, iku niru sahabat radhiyallahu anhu. Dadi dhisik iku sholat tuh gini gini, Pak. Sampeyan lah ya termasuk ini cerita yang Fiqhu Imamil Haramain. Saya baca itu pertama ya di Fiqhu Imamil Haramain. Jadi misalnya Mustafa ini, Mustafa jenggot ini, Mustafa khusyuk ini, Mustafa ini, Mustafa ini. Khusyuk ibu-ibu tak ora tenan. Aku yakin khusyuk ruhin. Wow, khusyuk ruhin. Wong nganti lemu tawakale luwih dhuwur. Jadi jare Imam Syafi'i iku ora ana mlebu swarga lemu iku cepet. Wong mlebu swarga iku nak lemu kangelan, kecuali sitok Muhammad bin Hasan Syaibani. Ulama lemu. Semenjak iku ulama lemu gak apa-apa. Satu ulama sing lemu Muhammad bin Hasan Asy-Syaibani masyhur. Liyane ku ruwet. Semenjak iku sono ulama lemu, terus gak niru ulamae niru lemu. Dhisik salat ngene kan. Dadi misale Mustafa makmum. Ya ono Rasulullah pasti iku sugeng. Rasulullah ngimami. Terus Rasulullah sudah rakaat ketiga, keempat. Fajar ajain orang datang. Terus tanya dengan isyarat, tadi sudah sholat berapa? Fa asyaru ilaihi angkada. Sudah 4 rakaat. Lha ngono terus takbir diselip. Dadi Rasulullah diselip. Dadi misalnya Nabi kok wis tahiyat akhir, Allahu Akbar, yo terus rakaat ula, rakaat saniyah, rakaat salisa disebut. Nganti menangi Nabi tahiyat akhir. Jadi saya sholat tuh model gitu. Kok Nabi salam ya melok salam. Jadi kok cah cilik, batinku kok cah cilik-cilik. Mulane cah cilik sing model ngono iku aja salahno, iku niru. Jadi sholat modifikasi masbuk model ngene iku model baru. Jadi rodok bid'ah lah modelannya. Walhasil terus itu dibiarkan oleh Rasulullah, dibiarkan berjalan berbulan-bulan dibiarkan. Pokoknya anggere ana wong salat karek takok Nabi mau wis pira dijawab lho isyarah. Ya wis terus takbir. Wis kaya wong awam-awam ngono ya. Ning ndi wong awam ngono ya. Nyelip apa? Imam. Engko nek wis loro ya wis terus ngikuti rutene ritme ya. Sembrono tenan. Itu berjalan. Suatu saat ada Mu'ad itu terkenal afqahus sahabat, termasuk sahabat yang terkenal ahli fikih, masyhur itu. Terus Mu'ad ini bikin model baru. Dia datang, ya tanya juga sama sahabat, Nabi sudah berapa rakaat? Dijawab 2. Ya sudah, nanti Mu'ad terus takbir, terus langsung ngikuti Nabi. Ngikuti Nabi karena dia terkarek terlambat berapa? 2 rakaat. Kemudian setelah Nabi salam dia nambahi 2 rakaat. Dan itu Mu'ad yang disalahkan orang banyak karena bid'ah ya, hal baru itu bid'ah. Nah, setelah itu Rasulullah ngerso. Cara Jawa kok rame-rame ono apa? Ini Mu'ad bikin model baru ini. Model baru itu yang kayak kita sekarang itu model. Akhirnya Nabi benarkan Mu'ad. Ya begitulah yang bener kok kayak Mu'ad. Terus Nabi sebenarnya itu dengan man adroka imam nggak ada, terus ikuti saja, terus nanti ikut apa menambah kekurangan. Semenjak itu terjadi model sekarang. Itu pun kita bisa barokahnya jamaah. Napa barokahnya? Coba orang-orang masbuk yang di kota-kota kan gak tau ngaji takrib, gak tau ngaji mu'in. Kok iso nambahi masbuk? Mergo ana sing kancane sing nyontoni. Kancane nyontoni. Kancane ngerti-ngerti bener. Padha ora roh ngajine tapi ujug-ujug. Iku barokah jamaah. Nggih mboten. Wong awam kan yo ora iso ngaji, tapi nak nambahi masbuk kan bener mergo roh. Mulane kiai barang kesunatane kadang tau karek ben nyontoni carane masbuk, malah kiai ini ora tau karek. Nah kiai wis bener terus karek lah bener go nyontoni carane masbuk. Lah nek kiai ini ora tau karek sing nyontoni masbuk pertama kok cah cilik bau terus piye? Main salib. Paham? Ya dadi eling-eling mulane ngaji ya. Dadi Rasulullah saking senenge salat. Setelah beliau wafat atau bahasa pasnya itu intaqala ila rafiqil a'la, cita-citanya sholat. Jadi saya terlalu terhormat di mata Allah sampai aku dibaro 3 dino kok nyuwun sewu cara Jawane, nyuwun sewu bahasa kasare, mosok aku kabundut ngenteni kiamat terus bubuk-bubukan tok. Wis gak ora aku lah, bukan gue, ora aku. Aku tetap kepengin ku sholat. Jadi setelah Nabi cerita Nabi Musa yusolli fi qabri, Ibrahim yusolli fi qabri, semua para nabi yusalluna fi kuburihim. Terus ngendikane Rasulullah, dan saya terlalu terhormat. Untuk jadi kamane Nabi, aku kok bar kapundhut keturun 3 dino terus ra apa-apa iku wis kesuwen. Terlalu lama lah bagi saya untuk dibiarkan Tuhan begitu-begitu saja. ولم أصل dan saya ada sholat. Coba kayak apa Rasulullah itu? Jadi kamane ku cek emane nganti 3 dino nganggur ning kuburanmu bubukan gak sholat. Dan itu ada di kitab Fathul Bari. Makanya sholat itu luar biasa. Ya tentu supaya kita ada bosen ya ora usah sering-sering. Tapi orang sering itu demi pas sholat itu enak. Ojo kok ora sering mergo mangkel ambek sholat lho iku innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Lho, kula nak sholat tahajud itu jarang banyak-banyak, paling dua rakaat. Tapi kualitasnya bagus, tak jamin. Timbang kowe 7 rakaat tapi ora jelas. Jungkir balik itu. Tapi kita ijazahi, sholat tem keliru lah tetep Pangeran. Nganggo ilmune Abu Dzar. Abu Dzar lucu meneh. Makanya apakah sahabat itu bermadzhab? Jawabannya enggak. Nak cari Imam Syafi'i, sholat itu harus ditentukan zaman niat. Kalau dua ya dua, kalau empat ya empat. Karena sholat itu harus dengan apa? Niat, dan niat itu sarannya menyatakan ini fardu enggak, sunat enggak, milik berapa rakaat. Kan sholat sunat lail itu kan bebas, di wilayah 9 rakaat langsung. Boleh dipotong per 4 rakaat, juga boleh dipotong per 2 rakaat. Tentu yang hadisnya paling banyak mutawatir ya الصلاة الليل مثنى مثنى, dipotong per 2 rakaat. Tapi Nabi pernah juga 9 rakaat langsung tambah apa? Tahiyat. Sehingga kena orang ngesahno iku ya keliru juga, mau iku riwayat napa? Riwayat. Abu Dzar itu, dan itu harus kamu putuskan di niatnya. Tapi Abu Dzar itu pernah sholat di Masjid Aqsa. Dia sholat lama sekali. Muridnya ngenteni iku nganti bingung. Iki wong iki sholat ora bar. Sesuai terakhir ditanya, "يا يا أبا ذر، كم تصلي؟ أتدري كم صليت?" Jenengan pirsa wau salat ping pira? Gak aja. لكن الله يدري. Tapi aku ya ora roh, tapi Pangeran pirsa. Sing penting kan Pangeran, sing biji Pangeran. Aku ora roh Allah, sing penting sing biji. Makanya Imam Syafi'i itu ngeper, apakah نية الفرضية juga harus تعيين عدد rokaat? Ini di kitab Umm loh, di kitabnya Imam Syafi'i. Kata Imam Syafi'i, mestine ngono. Tapi aku diriwayat ke Abu Dzar, dene iku ora roh jumlahe rakaat. Ya والعمل kata Imam Syafi'i, amalnya anut kiasku yo niat. Tapi nak kowe wis isek mbek Pangeran terus ora jumlahe ya monggo, sanggup ae kaya Abu. Ya. Tapi ora krono mikir utang iki pancen asik. Kowe lali kan berkecamuk sana. Lalimu iku ora mlebu kias ya. Jadi Abu Dzar jare. يا أبا ذر، تدري كم صليت؟ لا أدري, tapi ولكن الله يدري, aku ora roh, tapi Allah itu. Yes. Semenjak itu terus ada diem, sholat sunat itu jumlahnya bebas. Berapapun bu. Karena الصلاة خير موضوع فأكثر أو أقل. Sholat itu sesuatu yang baik, bawaannya sudah baik. فأكثر أو أقل, baik jumlahnya banyak maupun sedikit. Ya sudah, yang penting ikut aturan tadi. Motongnya per dua atau per empat atau langsung. Ya, cuma yang langsung ini riwayatnya sedikit sekali, tapi memang nggak sampai batal. Misalnya sampean saya kita bedai, sampean sholat duhur tanpa tahiyat ula menurut ulama Syafi'iyah batal apa enggak? Enggak kan? Karena tahiyat ula statusnya sunat apa fardu? Sunat. Jika kalau ada terawih 4 rakaat langsung langsung salam ke darani batal ya tidak mungkin juga karena tahiyat ula itu sunat. Paham ya? Loh, kowe kok do keberatan. Iya, aku weruh kelakuanmu mesti. Padahal mau tak bedhek, saiki wong salat duhur, lali tahiyat ula, salatnya sah ndak? Sah. Artinya tahiyat ula itu apa? Terus sekarang kalau ada orang tarawih 4 rakaat tanpa tahiyat ula sah ndak? Loh, udah keberatan. Aku wis Aku roh politik identitas. Tapi ini ilmu, kamu gak boleh, harus tunduk sama. Aku roh lah, kelakuanmu itu aku roh. Cuma kita latih, ilmu itu gak boleh dihalang-halangi. Tapi memang yang paling aman ya صلاة الليل مثنى مثنى, dipotong per dua per dua. Tapi ya ndak wajib-wajib banget. Karena tadi, makanya semenjak itu Imam Syafi'i ngendikan, sing wajib mau تعيين الفرض, تعيين السنية. Kalau fardu harus niat dinyatakan fardu, kalau sunat sunat. Tapi kalau ada di rokaat tidak mesti, karena tadi Abu Dzar sholat itu tanpa ngerti jumlah rokaat. Lagi-lagi ini butuh riwayat. Jadi kalau suwun, pokoknya jenengan misalnya kepeksa ora sholat fardullah, ora sholat apa sunat telah, tapi sholat fardu sing spesial, kalau suwun sangat. Misalnya ditakdir sama ora sholat sunat lah, sholat fardu sing nopo spesial. Spesial itu udah harus misalnya sholatnya khusyuk itu udah harus. Syukur-syukur khusyuk. Begini loh misalnya tak contoh, awas kena keliru. Misalnya saya ini jarang sholat sunat, jujur saja saya itu jarang sholat sunat. Karena saya masyhur, nggak boleh kamu tiru. Saya ini masyhur. Masyhur itu sibuk, sibuk kolban ya, karena saya memang ya sibuk. Sholat itu dipikir. Dan ini yang menjadikan orang min ahlil jannah. Misalnya gini, saya setelah sholat subuh, di hati saya hidup itu ya mau nunggu sholat duhur. Setelah saya duhur, di hati saya mau apa yang ngenteni sholat asar. Saya tidak pernah misalnya ngenteni kepengen sugih mapan ndak, kepengen dihormati orang ndak. Dan kalau kamu bisa gitu, itu berarti 24 jam kamu dianggap sholat sama Allah Subhanahu wa taala. Nah, itu yang dikatakan oleh Ka'bul Akhbar, di antara ciri umat Muhammad Shallallahu alaihi wasallam adalah mereka setiap melakukan satu kebaikan itu yantaziru ukhra. Makanya ketika Ka'bul Akhbar ditanya Umar, apa sifat umatnya Muhammad yang ada di kitab-kitab Taurat? Mereka itu bena hasanataini qad bena hasanatin qad qadoha wa bena hasanatin intadhoroha. Masyhur itu ning hadis-hadis. Mereka adalah umat setelah melakukan satu hasanah menunggu hasanah yang lain. Sehingga ketika kita sholat subuh selesai, ya pikiran kita nunggu duhur selesai nunggu asar. Sehingga pas kita mati di antara itu status kita adalah fa'ilul zuhri muntadzirul asri, pelaku sholat duhur dan ngenteni. Nah kowe kan gak urip rawani mati, urung sugih kok mati cah-cah kan ngono. Berarti kowe muntadzirul ghina, penunggu sugih. Iku iso dipendhem ning Gunung Lawu kowe nak ngono terus paham. Kawi apa Lawu? Sing go sugih iku. Kawi. Kowe tau hen rono. Berarti mukmin tenan ya. Alhamdulillah, berarti mukmin ya. Ya, jadi ke salat dhuhur. Sehingga Allah ketika ngambil kita, status kita ini penunggu sholat. Kenapa? Penunggu sholat. Bina hasanatin qad qadoha wa bina hasanatin intazroha. Cirinya apa? Setelah adzan misalnya, Allahu Akbar, Akbar, langsung alhamdulillah sing tak enteni teko. Karena lama, dia rindu sama Allah itu lama. Sehingga ketika dengar adzan langsung alhamdulillah. Lah nek kowe ora ngenteni kan gak alhamdulillah, adzan meneh lagi bar. Kuwi iku wis ora muntadzir iku. Mulane kula niku alhamdulillah, itu ilmunya Ka'bul Ahbar. Ka'bul Ahbar itu termasuk ahli kitab yang riwayatnya diterima oleh ahli sunnah wal jamaah. Makanya di tiba itu ada al hadis Susani an Yasar bin Atha an Ka'bil Ahbar. Mulane kula niku anggere dhuwur seringe nggih ngopi, ape subuh nggih ngopi. Nek takoki bojo kula, kula jam 4 ngopi. Nggih gawe dhewe. Kula matur pangeran Gusti, kula niki ngenteni subuh. Ya wis ngopi. Jadi subuh itu seger bareng. Ya bar subuh ya ngenteni dulu. Dan aku mati kapan saja ora masalah. Pelaku sholat dan penunggu. Kowe kan gak Gusti, Gusti. Matilah Gusti, tapi mun kapan mulai cilik melarat. Wong kok penunggu sugih. Niku kesunatane dipendhem ning gunung ndi? Kau iya. Ya oke tak warai. Jadi khusyuk itu ndak harus pas sholatnya. Semua persiapan kita demi termasuk dahar. Masyhur itu Nabi ngendikan, idza wudi'atil asya wa hadaratil isya faqaddimil asya. Kula baleni malih nggih. Idza hadaratil asya. Nggih, wa uqim idza hadarat apa idza wudi'at apa asya wa hadaratil isya faqaddimil apa asya. Kowe nak wis kadung disiapno mangan malam, kemudian ana adzan isya, kamu harus makan dulu. Itu pun demi nenangno sholat. Begitu juga takjil ning Ramadan, nganti disunatno takjil ben salate tenang. Jadi semua orientasi hidup kita, bahkan kita makan saja demi nenangno sholat. Berarti kan kamu menjadikan sholat ini al-maqsudul a'zam, tujuan utama. Meskipun kayak pas sholat mungkin standar-standar saja. Tapi kan 24 jam otakmu itu berkecamuk ambek. Misalnya lagi ketiga misalnya begini. Saya misalnya kan sering pergi. Setidaknya nggawa sarung, jagani nak menawa najis ning dalan iso apa hen salat. Lah iki nggawa sarung ngalor ngidul senajan to kok salate ya standar wae, tapi nggawa sarung ngalor ngidul iki pangeran yo ngapresiasi. Mbok demi enak menawa ana najise salat. Aja kok sok lunga plang-plang gak nggawa salin bareng ning terminal Semarang. Ngono iku aku roh bolak-balik terminal Semarang wis potensi najisnya tinggi banget saiki wis dibangun. Ndak jare kanca-kancaku dhisik, alah Gus ora usah salat iki hormatil waktu. Lah kok baleni padha wae. Mesti ada santri sing belik-belik ku mah salat apa? Dihormatil waktu jare alasane rugi kok wajib balik. Coba banyak orang Islam nak lunga iku nggawa sarung, nggawa klambi sitok. Senajan to nak salat biasa-biasa wae, tapi sarung mbek klambi digawe tang-eteng demi jagani. Kok nak najis iso Allah kok gak haru. Oh haru sekali. Apa meneh sing lunga nggo mobil Kiai Fuad. Nggawa sarung salin terus nggawa apa. Kula jek sering ro wong saleh-saleh nggawa apa sing gedhi nganti telu. Jagani kok nak dakhalati salat ning gone pedalaman tetep iso. Kula sering darekno kiai alim, dia butuh ngangge aquane. Mergo jagani iso. Kayak gini kan orientasinya semuanya untuk sholat. Lah ngene iki misale salate biasalah tetep spesial karena semua perbekalan demi untuk paham ya. Jadi saya ulang lagi, jadi khusyuk sholat itu bentuknya ndak harus pas sholat khusyuk. Ya itu bagus, syukur-syukur seperti itu. Buktinya Allah menilai orang munafik juga termasuk cara ngadepi sholat. Itu disebut wa idza qamu ila sholati qamu kusala. Ketika sholat ape berangkat dene aras-arasan iku wis dianggap munafik. Berarti pra sholat juga dihitung. Berarti sama, kita kok ape sholat tenanan berarti dihitung mukmin. Mergo ape sholat tenanan. Wong munafik ape sholat kusala aras-arasan. Lan kula suwun dilatih lah nak lunga iku yo nggawa sarung. Setidaknya bayangno sholat iku. Bayangno terburuk pakaian kita nanti najis di jalan tetep bisa napa? Sholat. Tapi aja krana was-was. Berbar lunga ning bis ganti ngono entekno sarung. Iku ya ana sing ngono. Nek debu suwanti, nek debu kuwanti nganti lungane iku nggo sak kerdus sarung. Nek iku ora khusyuk was-was iki. Ya Allah kula roh kanca kula was-was ya Allah. Sedina ngubah sarung 7. Sampai bingung dene ngadepi kula. Jenengan ora tau salin sarung ambil salat ben aku wis ngerti nek pangeran nampa. Lah kok ngerti Gus? Saya pangeran karuan dawuh anak indadzoni abdi bi mantep ditampa ya ditampa. Lah mantep ora paling ya ora. Sesuk dene mikir, wah asmane Gus. Asmane piye ku hadis sahih. Iku khusuk tapi balel. Hadis sahih. Ya eling-eling ya dadi kama anal beta la yaqumu ila al. Niki kan bulan Muharram wis pokoke kenangan kula mulang nerangno napa salat. Sampai Rasulullah itu gak ikhlas nak sare ning kuburan lama-lama mau demi apa nang salat niku wonten teng Fathul Bari. Faqi wa mudini kula sarana apa kiamuddin iku ila biya kecuali kelan salat kama anal beta. Kaya dene sak temene omah ila yaqumu ora jumeneng apa ma ila alamudi kecuali ngatasé cagak-cagake. Faya mongko te salat tahqiqo nyatakno rububiyati maring sifat kemaulane manusa. Wa adaun lan nekani hakiki rububiyati maring hak kepengerane Allah. La wajam ibadati utai sakabehane kabeh ibadah wudu ya demi salat. Kowe mergawe tuku klambi ya ben kena dienggo salat. Engko kowe kelar mangan ya ben iso salat. Wa jamul ibadat iku kabeh wasail iku mok lantaran ila tahqiqi sirriha maring nahqiqno mujudno tenan sesuai hakikat rahasia-rahasiane napa salat.